selamat pagi, selamat siang guys. Semoga sehat selalu. Ki mari tajia. Tonggoku meninggal ya cek dulur guys, cek lancing. Ya semoga diparingi padang dalane jembar kubure, didhaku umate, disepuro dosane, sing ditinggali nang donya ya sehat selalu. Ngono lho guys. Muga-muga ae ponak aku Ega, muga-muga diterima ngamale. Amin. Meninggal pokoknya sepilo nomor ke omah iki kok dadane ngapusi. Lho tak sepilo. Pokoknya kok ngarep kene. Sing meninggal. Kok sangkano bujuk. Omahe. Omahe sing meninggal. Kelo omahe. Terope ya. Barang gosok kabeh. Kan nang meninggal ini kayak apa-apa. Muga-muga ndang laris, rezeki laris. Muga-muga jadi karyawan. Muga-muga adik Ega disepuro dosane, disepuro ngamale. Muga-muga mlebu swarga. Sama, aku ngene pokoke nang ngene anu yo ngono tanda biyen mo biyen terus melu lajiran poso-poso seneng lah aku nak gak amor wong ngene Kalau Mbak ndongane Ega sik. Dungane matur rene. Matur rene. Nggih. Sabar. aku ki gak iso aku ki gak wate iso ngomong kalahane aku ki Muga-muga diterima ngamale. muga-muga diterima amale Mas Iga. Muga-muga didaku mate Allah. Terus Ya Pangapura. ya diparingi pangapura dosane. padang dalane. Padang dalane ora. Padang dalane jembar kubure didaku umate. Didaku umate. Ngono lho ya Allah. Mugi-mugi Mas Ega. Makasih ditinggal paringi seger waras, ketabahan. Nggih. Mas selamat, lancar rezekine. Nggih, akhirat. Ora nek dosong cangkeme kemang. Kok tiduren. Sapa? Dulurku lanang. Di makamne iki lho Mbak Am. Wis. Mbak Amanah. Iya. Kaen takon Mbak Amanah lho. Iki mung sing layat sik tak sik guys. Ngurusi jenazah dhisik. Terus masak. Masak. Ngono guys. Ra masak yo kaya ngene Ya iki. tipe kadung mateng sak menuk kae. Ben kok ben dibuwaki wong lanang kok wong itu engko. Apa nih? Banyu-banyune wi aku ora kuat. Ya ben dibuat yang prima. Iya. Aku kumbuk nang kono ben dikurangi Mbak Lin. Engko bene garek bagiane dhewe. Aku itu ora kuat. Mbak pun mantu. Pun Mbak Lin mantuk lur. Aku nang terang-terang terus nek tandur anu Lah wong esuk mau kaya tandur to, Mbak? ya nek aku mau gak penak. Yuk. Ditonggo kok. Kowe Mau. nek kono anakmu gerang kok Aku tandur. yo langsung moro kok ya ngono. Aku krungu yo langsung moro. Sampiro tinggal. Cemitan mriku. Meninggal. Tengah Oh, cedak mriki. Nggih. Rupane ya kaya awakmu lho, Cai. Masa? Ya, Gak. tapi lemu. Gak. Lemu. Soto mak. Tapi di lemu nek ireng. Tapi saiki wis meninggal putih, anu kulit. Masa? Sik. sih berarti ya karo kono. Bagus lho Mbak. Rupane kaya gak mati. Lambene nanti anu ngonek. Timbang ngrasane lara terus guys. Ya, wong kuwi lho, blek-blek dikonokne ngono mbahane. Iya. Kira kerasa ibu. Aja teko embok. Awakku ki lara Aja kabeh. teko embok ngono lho Mbah. Iki nak teko kontrak disawuk. Pokoke dadi mbok opo gak tau ngomong lho. Gak tau cerita ya gak tau apa wis meneh. Engko nek nyeluk pake nang nggih kursi wis di WA. Gak tau celuk-celuk. Pokoke di pirang sasi iki gak tau celuk-celuk. WA. Atok ngono. Ini mari jane tapi yo. Kowe sing ganteng jane. Terus mari sekolah. Iki rong wulan lho gak sekolah iki. Ngono bolo-bolone moro kabeh. Oh, aku semua
Nang mangkep kamu. Seragam aku. Sing Dari sekolah. Ya wis kabeh iki karek Gusti Allah ya guys. Kabeh iki karek Gusti Allah piye lah ngatur. Awake tinggal menjalani saja. Gedang mulih nang mbok niki, Mbok. Oh, ini gampang muli ini. Yo, gedang mulih. Penane wong luar iki dia. Kayak cilik aku, dia aku. Wis ditutupi kresek, potong dikon, buntel. Tenang. Aku paling nak campur. Campur. Nah, niki ulin janten, mengke niki ngisore niki anu gedang kok. Dadi kumbaan kok ora teko-teko. Dah aku ki ngene iki anak bawang aku yo gak wani mun saiki. Makane iki tak Rene wonge ngono. Ben nak lah golek-golek. lagi tak gajen sitok iki tak rosi. Yo lho. Kumbaan cantik. Ani nek Kuwi nak golek-golek iki sik penak batinku kok hari ini to Aku ki ngene lho wonge tak ingeti yo gak ana. Aku yo wis ngale. Aku yo gak ibu apa-apa. Dengi. Kuwi iki rene golek dhewe mau kerjane wis dipasrahi kok. Wong wis dipasrahi iki. Kok nak samar ngene-ngene aku ki gak penak. Oke iki ana opo? Oke iki wis ndos rasa mikir norno. Pikirmu pokoke dikongkon ngiwangi ya diwangi. Wis dene apa wis jenenge anu nek yo ngerti to yen ora. Apal. jare kok sanjange nek kene pol, iso ndang mungkin. Mboten campur kok. Campur niku paling dicampur. Nggih. Jambul ini elek, Mak. Enak kuning. Abang Kuning kuning abang. Nggih, enak. Abang Nak udang kluthuk api. Anu godhong. jane sing tutuk kae malah tansaya api. Iya, udang kluthuk Aku jos. lemas. Nek lemes. Nggih anu penak gitu. Sing cilik tak dhewe bisa nak, Mbok. Nggih, sak mbane. Rego pitik iki lho bayangno to. Rego pitik iki piro? Mbak Am gak iso to, Mbak. Tak oleh to kowe. Anu sik to lah aku ki sik tekan karo wani lah ngono. Ya sapre gorene ayam indang. Jadi libur mboten. Ora ngewangi ngubah ayam, Mbak Am. Enak kok. Mboten, kabeh golek ayam. Lah Mbak Am tekone wis ngonteki mateng. brambang, ngonteki brambang Mbak Mur, Mbak Min. Yo, aku tak brambange. Kono ra anu Aku tak brambange. 20 potong piye? Yo, anakku lanang Cuy, iki cilik. angin iki masamu wedi. Pupuke ngene gede, Bu. trawe Aku ndek dengan Mbak. lawang iki aku Mbane iki adem. Mbane. Yo, Sing isi yang itu. nggih anu dalu nggih angin. Iya. Anu nggih angin dalu nggih. Mau digo kula anu nyeluki kula Antut karo regane. Nek lek gak apa-apa. Yo digo-digo Nampak numpak itu, selamat. nampak nggih. Cuma 5 potong aja, kuwi nek gawe malah dikngerti wong ben apa jenenge ben enak, gede, murah ngono. Apa golek nang pasar legi ya, Pak? Dhewe murah. Apa? Ayam apa? Bedine nek ora. Ya elek to. Aku legi. gah nek kon kuwi Gak nek lali. legi. Mo, legi tok. Aku Ya, minggu delok iya. bedino enek kok. Gah aku. Oga ya tuku setok to. Tak tekok. Sampe nyetop Sophia. Tuku leren gede Gak sungguh ta murah-murah bener. Ya kok Mbak Amin enek tang gorene enek. Anu Prima sini dong. Sini Prima. Oke. Jadi iki nggon paling iki nggih. Nanti habis ini live ya. Prim ya. Oke. Habis ini live mau tutup jam piro jam 12 oke. Ki siang ngawi niku. Peteng. Peteng ini iki. derajatnya. Peteng. Dah suku, Mbak. Peteng. Ya jaremu ora mulai iki ndek mangke ya. Sampai dhewe Mbak Sakulo 12.000-an. Tak kula apa? Ya iki lho komen netizen. Sampai dhewe ae Mbak. Terus Sakulo 12.000-an. Sampai mahal, apa mahal? Ya sembarang larang. Brambang larang, Lombok larang. Nah iya aku bayangne kok. Lah lombok lho, dhewe wis 1 bulan kok. Yo 130 dek nane. Lah aku gak nganggo lombok aku. Ya balsem ya Mbak Am. Mbak Gak usah nganggo lombok, Ya, lombok prasker. larang. Anu wae karo uyah ae. Ya kaya ngono to, Mak. Lah sembarang larang. Terus piye? Wong cilik wis karo uyah to.
nganu. Kok baru meninggal kok malah gue kekel-kekel. Alon-alon ya. Seneng-seneng. Lah ya Mbak. Tapi aku ki yo ngene iki terus piye, Mbak? ya wis ngene iki mbok emang mulai ki yo wong apal tanggane. Muga aku ki terus yo ngene iki nang guyu ki kekel-kekel ngene iki. Oke. Ngono. Lah wong mbokku ae bar di Apa tuh mak? sik Menangis. Nangis kok ora banyak. walah jenenge anak Nek kelangan. anak sitok ra tau. Dan kulit nyanyi. Ibu ini. Dan kulit hujan. Rusak nih. Emang luar. Tapi kenapa kan? Enggak Lah, boleh oke. rasanya. Wes. Mulai cuma kena entuk sak jam tok langsung mati anake. Terima Pokoknya kasih. kono teko mlebu omah langsung titit. Nek on sing komen Nonton ibu kita ini sandal kan Nonton ibu. Iya terus dina lah koma wis. Ya Kulit Allah. jarine. Heeh, apa naik kabeh naik. Kok karo jang jarene. Naik ke puncak gunung. Uyah karo apa Mbak Amne masak? Aku uyah karo Royko sing murah Royko karo uyah. Nggon kuwi tok aku. Wes cocok Mbak Ame Bumbu yo kuwi. manut kowe. Iya. Nek masak tak wae Royko ae wes aku ya. Karena duwe bawang brambang gitu. Sembarang marang lah ndelok anu lho. Kerjanane engko piye nek apa-apa larang kok. Ya ndang uyah wis sampe Royko kuwi. Nah kurang gizi buruk ya, Bu. Ya muga ya parmi waras. Dan nak Wis uya iki nek Ya murah rezeki. iki nek ayam 40 luwes dibagi 20 preco iki saiki. tahu ya. Keluarkan tadi. Kalau kan Royko ya tambah pinter kan jan kok. Iki aku tak wae sak wajan gede Royko pur loro lho. Mereka nih beri teman-teman nganu nih. Enak banget. Paling kita kayak Uya, Royko, terus berwi Masako. Masako rasa nganu lho kaldu jamur. Heeh, dalane Mbak Am Royko ya ben pinter ya Mas Pras ya. Terus aku mbok Royko tok. Ki mau sower gak dodol apa kafe sebelai ayam barang. Iya wis tak apa-apa. Ini bukan mbok langsung mbok telepon toh. Wis dibeli, nek beli jam 2 jam 3. Wis kasunan. Terang nasi enak ya setengah 3. Dibeli. Ya Tak telepon muka-muka sekarang Toyota. karek Mbak Putih. Turu pirang jam gak ero iki pirang jam. 5 jam enak ora. Nek ke yo tingkah ki mengki acarane yo ngene iki rada telat saithik lah masak. Nek nenek tanggane meninggal, masa tanggane meninggal kene goreng-goreng. Jelas jelas kayak cemplungan lalat. Ya yo anu Jawa apa ora kek. Ngono. Nek wae Gua kan nang tonggo Iya, iya. kayak main pinggir alas. Gimana kan di ar? ya itu deh Pak. Kadung nepo kadung barang-barang. Terus ini program pilih nek bakal. Yang kau tak buat. Nek kelemar nyebut ke ini rasa berat. Yo sak-sake ya kan ya. Yang meninggal umur berapa? SMA kelas 1 Mas berarti umur berapa? Itulah sok ngarepi. Undang-undang ini itulah deh. Podo mbek pian. SMA mbok kelas 1. Mulai sarugan lho. Iya. Betul nang jawan sekolah nang kono pindaan kuwi anu to, Mbak. Leukemia Pak, sakitnya leukemia. Ini sudah mari, sudah sehat. Terus kambuh lagi. Kanker darah kuwi kok. Ya leukemia. Nggih mengko kulo pendetane mawon. Lagene. Iya, timbangan barang Dik. Lah wae iki yo cetek-ceteknya aku. Kok iso aku ki lho ndek kapat lek kok demek timbangan ki lho kaya sik kleru wae. Mbak Amanah mulai ngesir prima iki. Iya, sembrono. Ora usum mesin-mesinan iki. Saiki diusumne piye, Mbak? Wah, Wis wae ya. Mbak Am melu aku dawul piye Mbak Am? gak Bagian ngedori. ora, aku wis Numpak motor nyelik lho, Mbak. Bendro apa ki jenenge? Anake mati ya, Mbak. Alun-alun. alun-alun caruban semua. Pengising Mbak Am. Alhamdulillah gak telas-telas kau.
Alun-alun jam-jam deh awal ya. Sawi sama Mbak Aki kita mak sawi pada dapat mak ini. Ketok. Eh? Ketok. Kita Mbak Am. Ini dama. Terus ngomong apa? Ya mong klobot ae, Mak. Klobot jagung. Iya. Iki kurang turu setik ndas pucel. Dulu mak lurus tewangi. Baru itu biasa turu mak. Gak Ning Bedun mulai jam pira, Pak? Hah? aku jam Ning Medion. 1 ya. Aku mesti mulai jam berapa mak wingi? Kowe jam 1 bumbu. Jam 1 aku. Aku lungku langit turu. Lagi turu tak ser loh. Aku lho lagi kriyip kono nang lawang kono. Didodok. Kok didodok e mak yen bisa yen Mbak Les Delit anu Mbak Mur. Nomor Mungkin teko. nek ning jero jembok kancing, aku ning jero ki dadi Lah penak. wedi kok nak dingakne wong. Alah enek apa nih? Yo nek popone aku dikagete lho aku. Karwan dodok-dodok. Dino. Aku mesti dodok ki. Nah aku krungu motore blok nang enak krungu ndek kuwi nak krungu terus langge maser lho. Nang kene ngrewesi iki. Kok enek CCTV ya kok bingung. Kok anu CCTV wi ora kena dipithuk, adepe mengguri karo. Di Ora nak wong iki lho madepe mengguri wis tak ora ketok. ketok. Kok sapa ya? Nak ndek iki kae madepe mengguri dicolong kae. Tak ketok rupane kae. Ketok. Sapa ya? Lah menan kok suwe-suwe ya kunanan, wong jarang nyolong. Sampe kok. Ya gak wong mbok anu kok aku sarah ora tau metu ora tau kok. Ora tau metu. Mulane rama anu le kaya metu kok tidak ngomong apa ora metu. Ini mamane sana nih, mamane tak diam. Oke guys, nanti lagi ya. Mas Prima ben live ben babulan. Ya. Tak semacam terus ya, tak nge-vlog siap. Tak nge-vlog dulu, engko tak Ketengetan Mas. ayamnya teko. Yang nyedot. Pakai filter. Pakai filter. Ya, mami kita semangat. Apa Mbak? Butuh apa Mbak? Kenapa? Pesanan ayam baru datang. Terus kadung dibelah nih titik guys. Kadung dibeleh no nusuk. Kalau terus kadung belah kopi ngono. Kalau beda dia Mas. Iya. Tepone yo kadung mateng terus piye. Ya. Ya, sudah kita ya Mas ya. Barang sampai. Kalau anak jeruk kalau sing meninggal mai. Oh, ngarep pemain bos e. Lo. Teredikan nong resek abang. Luwe. Itu gaya ember kuwi Mbak minggu juga ada. Wah. Itu nek rusak. Kilo, Kilo nek kon ngedol 12.000 kilo Ya, kilo blonjone. 2.400.000 lho. Iya Bayangno. Wis makan purung, Mbok? Krane sampean buka. Loh, proses pencucian ayamnya. Ini dah, Pak. Belum lah, Pak. Anu ini kok pitu kowe. Itu mundur segar. Apa, Mak? Rempelong. Oh, ini gitu. Iya. Ya, tertarik gimana?
Hah? Ketanya pinten? Ora batinku isine pot rasa ngono. Oh, Iya. iya. Kok sama kena kleru kok. Oke. Iki Kak gowo ya ajan mau. Kau tinggal lu gawe ya. Kau ngetri sopo 2.400.000. 2.460.000. Aku nek sing duwe apa ayam ki dari muda aku gak muda dhewe guys, mereka iki padha didol alhamdulillah. Makasih ya Mas. anak pitik kampung kok Mas iki. Pripun? Lho, Enten ayam kampung. berarti ayam kampung yang pisah begitu. Sering aku. Larang tuh Mas kampung. Tapi Iya, Mbak. yo. Tapi yo. Tanpa campur 60. Luar bocor ki muda gak? Udah. Kali muda nih ya. Enggak gak apa-apa Mas, muda tak undak nih ya daganganku. Gak usah bingung. Ya, kasih ya. Terima Aku kasih. anu Ijol kepiar pira nek? Oke ayo sampai. Eh? Ayo. Untuk terakhir diterima 300 lho pira nek gak. Ini sampe ndek ae. Kok itu Transfer toh? eh. Lho, tapi omong nulis sekitar itu sapa? Duwite. Wis gampang kok nek rane ono oke kok tak kering. Ya iya. Ya, Oke. tak go susuk ya. Terima kasih. Makasih ya Mas. Oke, sama-sama. Aku mesti bendino cash guys. Gak apa. Aku ben iso ndelok pembukuanku ngono. Oke. Karuni yo penak kan. Enteng gak lebihan. Kayak wong tipis ae. Ya. Mak, piye baleni nek? Kayak wong tipis. Krisis ki aku pantes. Piye, Mbak? Pada sampean apa? Lah yo nek aku lho krisis Aku pantes. bakul bodoh emok nak. Nah, aku pantes kok gak? Nek kowe gak pantes, aku ki pantes-pantes. Juga lo ya rezeki lancar terus. Dari iso kerja kabeh ya. Iya, ngono. Tapi masa gak poso anak posoan ra poso bakul nur. Heh? Iya Posoan toh. tok teh. Yo ora yo raposo barang baku Duh, toh. lho nek tanggapan. Yo nek gak tanggapan kok. Ya Kan wis gak diwaca apa-apa. komen di sini. Ini wis kadung kok duwite berarti. Yo ya ra duit tete. Maneman toh ora apa-apa. Itu jadi bangane Yo, gak apa-apa. kata-kata Mas. Lho diwaca. Dadi kuwi nek anu tok posoan tok ngono. Ora. Akar golek wong sing bener. Nek diwaca komene. Gak iso aku nak Lho, mate-mate. hari biasa tetap jualan, Mbak. Ready botok apa ae engko mak. Yo tak gandengane botok ulo ling barang. Iya. Ben iso ndangak. Ulo kobra barang yo iso dengek-dengek ngono ya. Yo, nak sawi iso botok ulo kobra. Halo. Mbak Doli proses. Proses ini loh. Apa nih, Mbak? Ngirisi tempe ya, Mbak? Anu apa? Buat pasangannya tambahan opornya, opor. Tambahannya opor. Nek apa lomboke gak sah ya? Lomboke segile-gile. Tempenya gede-gede gitu loh ngirisi Mbak Doli. Opsi teh nek sakit to. Kene. Nek gak apa-apa, tutiin tanganmu to. Kena apa to? Rata. Oke. Iki kabeh iki. Godongnya tuku ngono ta? Hmm? Dewek nambah warti. Oh. Ini kilo sayang, ini kilo. Maksud iki mateng ngono apa piye lho? Nek ngene iki lho. Singgir iki sak. Tapi kayak